Mas. Ayo wonten tukar Pak. Ijo, Eksa, Euma ditambani ya. Tambani. Cinta merah jambu saya ya Cin, masih sing terus Mas. Iya.
lagunya jenengan pun kula aturi Cinta Merah Jambu. Sampun. Sampun to niki nyatane mau jane Cinta Merah Jambu dilagokke tak sabar Mbak sampean yo diam-diam aja di Diam aja. pojokan. Ih, Lah Pak. kok malah ape tanduk lagu. Pak senengane ngeprank deh. Ngepreng iku basa Jawane apa, Dek? Bahasa Jawane bodoni. Mah ngapusi kok Lah iya wong tua kok gak iso digubung ngono ya, Cin. Ayo Mas Liwang, Mas Liwang. Jus. Monggo ya, nyanyi Liwang cuy. Ya. Cinta tak sabar, Mbak. Nyatane yo Liwang, Mas. ngapusi Liwang, bapak. Liwang. Jadi Liwang ya. Oke, pokoknya saiki nyanyi lagu apa ae lho. Jadi iya, ya iya iya.
sampun tembangnya. Yuk, ada 2 tembang bonus. Kasunyatan dulu Mas, permintaannya Mbak Eka ya nyanyi sini dong Mbak Eka. Mbak Eka enyok yo jus. Iki masih senyum iki Mas Sendi aku kok lali ya. Enggak, Eksa wis nyanyi kok mau kon eksa terus. Ya, kasunyatannya. Nanging apa tak lakoni nampa kasunyataning tresno kowe sumending wong liya siji kanggo sira
kayak tumong. Kenekno kowe joget kok polahe kayak engkak. Ram, cah gede-gede ini kok malah kayak lemes gak deper gak debalong ngono rasane ya Ram kayak. Oh, rasanya kayak ra duwe balon nang sesuk mau pijet nah ada bayine malih nang kene. Malah nek guru. Kok Ya iso? ampun. Hati-hati ya nduk, wong iki wong wedok-wedok nduk kok iso. Nyeneng-nyeneng ya ngono ning ya luweh banter nang Luwih iso. bener nek iso. Lho barongan bloro iki kok klenger iku piye? Barungan loro piye lan yo. Piye? Dadak merak. Dadak merak. Iya Mas. Terakhir nggih. Nggih bonus. Kita pamit kalian sedaya kemawon masyarakat. ketanggan. Sembah nuwun, mugi-mugi sak bibare nyembali Wahyu Manggala rezekine jenengan sedaya sansaya kebak ora kok loka. Nggih. Muga-muga tansah mesra nggih kalih Wahyu Manggala. Nggih. Wonten lagune kemesraan. Ini. Asik. Kemesraan iti. Ini. Iti sapa? Itine sapa? Ora. Banyis ya Mas. Yes. Banyis Mas. Hei. Cah wedok kok ora sopan munggah-munggah korosi. Ora roh dhek mulane aku munggah berah aku. Ayo Mas. Ayo Mas. Ya, semangat. Nek gaya munggah korosi seperti mripate hilang arah. Cicil ana cicil ini. Lagune kan kemesraan. Video klipnya karo Emang gue cewek apapun. apaan? Oh iya. Besok buat dulurku yang dari Demak ya. Yeay, Mas Joman, Mas Mat Gerobak semuanya nanti hati-hati ya. Wey. Asik. Spesial buat Mbak Mogol ya saya. Iya, Mas Mogol, lagu kesukaan.
kanca saslipur nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih wonten kirang-kiranipun anggene kula libur kali kula sak kanca nderek pamit ayo nduk. Lamban campur perang antara Tanjung Anom lan Ageng Pura. Ya, kathah senopati lan prajurit wonten ing Tanjung Anom saged kula kalahaken. Kaya ngono. Leres nanging sak sampunipun Tanjung Anom gadhah senopati kalih Candra lan Tosidana. Sak temah prajurit Ageng Pura kucar kacir. Paman Patih Suradana dipun mblesaken wonten ing Pantala. Yen ngono Paman Patih mate ya. Kok nggih mate niku wong. Katiasanipun Rama ngedap-ngedapi sanget. Apa nggih katiasane? Candrana menika saged mabur wonten ing kayangan. Mobil Tosidana saged ambles wonten ing satemah perjurit wonten ing Kadipaten Argapura kasoran ing yuda. Yen pancen kaya ngono ateges Kadipaten Argapura ora suwe bali kula wong ing Tanjung Anom. Leres Ora kabeh kalah iki. Sapa jenengmu nok? Sugi kendel Bondowani munggah ana ing Kadipaten Argapura. Bos Rawunati. Iya. Menika Waryanti. Waryanti, saka ngendi? Saking kayangan calon Apa antasmu? pengen pinanggih sesembahan wonten ing Gopura Kanjeng. Apa wis wano? Dene, Aku dhewe. kami ngaten penjara Sudarmo. sing Kok gampang temen kowe muh marang panjenenganku Rama. Ketemu pirang perkara Waryanti. Jalaran kula pikantuk dawuh saking Ibu Kali Kinakara. Nggih panjenengan menika Sudarmo kula. Kula menika putra panjenengan kang kalih dosa kalumpa tiyang pamerake wonten ing alon-alon. Ngantos kasebya ing parume kang ageng. Kula menika putra panjenengan Kanjeng. Iya. Pancen ora kleru atur ira nanging aku duwe kapitayan. Yen putraku sing isih wujud jabang bayi nalika suwe tak pamerake ana ing alun-alun Kadipaten Argapura kasaputing angin nanging aku yen wis mati kula kanthi kuwi iki aku isih dadi pangeneng-eneng marang kowe. Argapura lan Tanjung Anom satru jaya dalem. Kalamun kowe bisa nggulung bandara Tanjung Anom tak daku putraku. Niatan kula sadari kepareng. Tindake. Yen awan-awan iki.
semaput. Apa semaput kok ndeyeng tok? Lah teles. Wis rasa semaput. Gak sida semaput aku. Ha iya. Sing kudune semaput ki ya aku ra kowe wong aku kaget. Lah kowe kok semaput ana apa ti? Lah aku ki kaget. Lho. Kaget perkara Kok kowe mlebu ning Taman Sariku? Iki sejatine iki ana apa? aja kaget yen aku mlebu ning gone Taman Sari Tanjung Anom. Merga sak perjanjen karo kadangmu tuwa ya Sutrisno. Prajanjen karo kadangku Kang Mas Sutrisno. Bener. Banjur isine prajanjen kuwi apa? Tosidono. Kowe eling perang antarane Hargapura karo Tanjung Anom. Sing dadi senopati perang agul-aguling Tanjung Anom sapa? Ora ana liya ya kadangku Kang Mas Sutrisno. Cocok. Sutrisno budal merangi wong-wong Tanjung Anom Wong-wong Hargapura. karo wong-wong Hargapura nganti geger. Piye biasane kadangmu tuwa Sutrisno? Alamat kadangku Kang Mas Sutrisno. Ya, Maju ana ing medan logo ngadepi musuh. Ya. Iki adat kumpiane kadangku iki kalah. cocok. Lho bener. Nek wis kalah terus mlayu balik piye Sutrisni? Ayo balik njaluk pitulungane Candrono lan Tosidono. Kakang Candrono wadene Tosidono. Nek wis njaluk pitulungan Candrono Tosidono sing budal perang Candrono Tosidono pungkasane piye? Pungkasane kowe ra diwenehi opah. Cocok. Ha iso. Mula saka kuwi nalika kadangmu tuwa Sutrisno njaluk sabiyantu antarane Kakang Candrono karo aku dhewe Tosidono sak perjanjen. Isine prajanjen apa? Lamun bisa nggulung gendera Hargapura ora esuk ora sore ora awan ora bengi bakal didhauke karo kowe Sutrisni. Sik to. Kok bakal didhauke karo aku? Iya. Penak temen. Loh, kok kepenak piye? Iso wong aku ora ngerteni apa kang dadi prajanjen antarane kowe lan kadangku. Lho ya gene apa dunduane aku Tosidono? Mula saka kuwi dina iki Hargapura genderane wis tak gulung. Kabeh senopati Hargapura wis dadi babatan pacisalang tunjang musuh Candrono Tosidono. Nanging emane aku ora saguh kalamun aku bapek bojoku. Najan kowe ra saguh ning iki wis dadi sak perjanjen karo kadangmu tuwa. Gelem apa gelem? Senajan kowe wis dadi prajanjen antarane kowe lan kadangku. Iya. Nanging aku ora saguh bapek bojo mergo aku ora seneng karo kowe. Nek ora saguh Tosidono aku. Yo kan, aku lho. Kowe Candrono? Apa? Kok kowe kodho kaya ngono? Merga wis saperjanjen kakangmu Sutrisno. Sutrisno. Yen kowe dadi bebungahku lan bebungahe adikku Tosidono. Ning emane aku ora saguh. Ora saguh rawos. Kowe tok lho. Kok kowe ki? Loh. Mas aku kowe. Aku tidak jadi karena kakaknya datang. Wah. Apa adimu ora mbok kandhani yen dadi bebungahku lan bebungahe Tosidono. Tosidono lawan kowe Candrono. Piye Sutrisno? Kowe kok wis wani nggonjak lawan adikku. Apa wis bisa nggulung bandera ana ing negari Hargapura? Wis. Endi genderane? Digawa petinggi teguh.
kok kono. Trai digawa Pak Teguh gendorane dipasangin bali desa mbok esuk. Dadi cetane kowe wis bisa nggulung bandera harga. Bendera Hargapura tak gulung. Nadyan to kowe wis bisa nggulung bandera Hargapura. Iya. Ning mangertenono. Dina iki ana ing negara Hargapura ana senopati anyar. Senopati anyar. Wadon wujute jenenge Waryanti. Waryanti. Tandingana lamun kowe bisa ngalahke tak gaupke karo adikku. Adikku Tosidana. Piye Kakang Budara Candra? ngepeken bojo. Aja lali Ojo paten kakang jarane. Ayo dia. Wong Tanjung Anom. Katon ki dadamu adepan aku iki. Senopati saka Hargapura. Hei, Waryanti. Lho, ana suarane ra ana rupane. Mampu ta ora? Yen ora, Berarti gak entut. yen mampu. Ya entut. Lho. Aku manusia pohon. Waryanti jenengmu. Senopati perang saka Hargapura. Wis kandel kulitmu jaduk awakmu. Iki Tosidana dutane wong-wong Tanjung Anom. Ayo, apa kekuatanmu yen kepengin nandingi wong Tanjung Anom? Rasane kowe. Iya. Ayo. Ngono wae sumbarmu. Kaya bledek mangsa ketiga. Lah kowe modelen trombok jupuk pusate ya. Aku ngerti wong lanang pengapesane ya kuwi. Iki kalau apa iki? Sebola ben lunga. Wes, Iya Waryanti, piye? aku ngakoni kalah. Ning aja kelang kemuyu sapa sing bakal rewani aku. Kakang Candrana. Tosidana. Oi, Aku miber kok ora roh kowe. lah iki ana bleduke. Wah, kowe ning dhuwur mega, Kakang. Ayo. Woi, Kakang Candrana. Hati-hati lho pas listrik. Woi, Kakang Candrana. Oh, aku mudun. Yo. Lho, Woi, kowe kok malah epoh ning kono. aku perang karo Waryanti pangestune aku kalah. Kalah? Iya. Endi Waryanti? Ki, Kowe sing jenenge Saryati. Waryanti. Haryanti are Saryat. Saryati ku candi. Tah blingin. Demene nek tompo. Iki sapa to Sidana? Iki kakangku Kakang Candrana. Ana Tosidana Kudana Candrana wani ngalahke kelawan adikku Tosidana. Apa sing mbok nggo piandel? Oh, kowe nantang karo aku. Lho, Kowe jaluk tak pateni. lho. Ketemu pirang perkara kowe arep mateni karo aku. Nggo kowe kelebu musuh. Kowe wong Tanjung Anom, aku Senopati saka Kaya digdaya dhewe. Aku mungsuhmu. Aku dhisik Kowe ape? kowe sing nampani aji. Tapi ngantem aji-aji. Ya, Atang arek aku. menapa? Kok kena gasku nek. Eh, Aku wis pengalaman kok. Wong ping papat kok bantem gasku terus kok. Ngaleh. Apa? Ya. Malah penak. Malah penak ora nek keluke. Om. Wah. Jaduk temen kowe. isih ana apa ora? Ambali yen pancen isih ana.
Aku mau nggawa siji. Biar sesuk neng pagak nganggo mercon apa. Saiki ganti aku. Merasa lagi. Ora bakal tak Iya. timbang. Ora apa-apa. Ora bakal dadi kakak Candra ning keluhe kok moyo saya akeh. Aku dadi laku. Jane wae ora mati mergo pusakaku. Mergo mati perkara keluhe kakean. Waduh, aku lah tak dodong wae. Pedut lilem. Candrono lumpuh Tosidono lumpuh. Wis tak tinggal bali ben. Desiani. Varianti. Varianti. Dipase unek nanti. Kipase tak urip sik. Ya. Pas kipas urip ya. Dan Kok ora iso urip? Kurang jaduk kowe. Ya tekan dekorem sing urung. timbang usang nak. Wis. Wis Kok diulmus. gene kowe kok nyandek aku kepengin bali ya. Mergo kowe nek kepengin bali najan ngalahno aku Tosidono karo kadangku Candrono Nanging kowe ra iso bakal ngrubuhke Tanjungan. Gene kok ora bisa. Akeh senopati. Jaduk ora karuan. lah kowe tanganem jegeng-geng kok. Aja jegeng-gengno gen ora muni. Jaduk akeh senopati kang gamben-gamben kang digdaya. Nanging umpama aku mbok usadani, Ya, kowe bakal tak biyantu kanggo ngrubuhke Tanjungan. Tanjungano. Piye nggonmu nyabiantu kelawan aku? Aku mengko tak mlebu nang kowe. Lebune ndi kok ngono-ngono? Tanganmu tengen. Tangan-tangan yen ngono kowe tangan kiwa. Ya wis sing tengen wis dileboni Kakang Candrono, aku mlebu tangan tengen rapopo. Kiwa. Ayo kiwa rapopo. Wis tak tambani waras. Sing kenek kene kok cantem sing mbok tambani. Kene munggah mendhuwur. Oh, ana setrum-setruman. Ya berdiri anak-anak. Ya Bu Guru. Kondang tenan ngono. Ya janjine. Kondang tenan. Tangan kowe tangan kiwa. Varianti aku mlebu ning tangan kiwa, Aku mlebu ning tangan tengen. tapi Candrono Tosidono mati kowe. Aku Sutresno. Bali kowe sapa? Aku Warianti. Dadi kowe sing jenenge Waryanti. Pancen ora kelihatan. Mapan kebeneran prausan dada aku adoh-adoh goleki sing jenenge Waryanti. Saiki wis ketemu. Yen wis ketemu arep apa ki? Yen wis ketemu bakal tak jaluk mandeka nggonmu merangi wong-wong saka negara Tanjung Anom. Oh, ngono karepmu. Kena, aku bakal mujuti apa sing dadi penjalukmu. Ning ana syarate. Apa syarat? Kudu gelem ngepek bojo aku. Aku ra sudi ngepek Ora bojo. sago. Oh, rasa kalian. Ora nyono babar pisan. Kowe salah sawijine wong wadon sing sekti. Aku mbok tampani pusaka munjur aku ra bisa ngadeg. Mula kuwi. Yen kena kowe kuwi tak emah. Gemono aku, kowe bakal tak usadani. Ning apa tulus lahir batin nggonmu nresnani aku ya? Batin Sutresno. Yen pancen lahir batin tambah nono aku ya Waryan. Aja nganti kowe mblenjani kelawan janji. Ora. Waras Sutresno. Aku matur nuwun banget. Kowe wis gelem nambani karo aku. Ning Waryanti, Piye?
aku ora bisa nampa katresnanmu. Mergo aku ora tresna karo kowe. Tinimbang aku dadi bojomu, luwih becik aku wuta selama. Sumpahku nganti aku saiki kelakon dadi wuta kaya ngene. Mas Putu stres. Ono Sinten panjenengan? Ayo aku yakmu Danawila. Eyang sepuh Danawilapa. Waduh, Iya. Eyang. Pangapunten ingkang kathah, Eyang. Nggih. Kula sakmenika wuta, Eyang. Nganti wuta ki ono apa, Pak? Ngantos kula wuta nalika kula sumpah kalih Waryanti. Waryanti nembung tresna dhateng kula mboten sanggup. Kula sumpah tinimbang nampa katresnane Waryanti luwih becik kula wuta. Njur sakniki kula klakon wuta saestu ya. Yen ngono mandi sumpahmu dhewe. Ini Tresna. Nggih, pripun ya? Iki umpama ana pawongan wujuding wadon ning pawongan iki wis yuswane wis sepuh. Kira-kira udakara ya ana 80 taun. 80 taun. Wis tuwek banget. Nah, Ning ora dadi ngopo? umpama kuwi bisa ngusadani nggonmu wuta ning dheweke duweni penjaluk. Napa penjaluk ya? Yen wis bisa kowe waluya, bisa nyawang biaring jagat. Jur wong wadon kuwi kepengin mbok pek bojo. Pun boten napa-napa. Nadyan tuwa mboten napa-napa. Waton bisa nambani mripat kula ingkang wuta, kula sanggup dadi bojone ya. Kuwi seneng. Saestu. Ya, rantinan sawetara. Ribut, ya. Iki. Tak usah deli yo, Nggih. Nggih, Nek. Sampean tambani, Nek. Ing janjine kudu gelem pepek bojo karo aku. Sampean anggere iso nambani mripate kula, sampean tak pek bojo, Nek. Wis waras, nggih. Welut. Waryanti. Pancen aku stres. Eyang sepuh Danawila. Piye? Kenging menapa panjenengan tegelan Ayo kabeh iki ngelingi marang lelabuhaning Siwarya. ning kula mboten tresna kalih Waryanti kok ya. Aja kaya ngono. Kudune ayo kabeh iki kowe kudu bisa ngugemi apa kang dadi kancamu. Yen kowe isih kurang percaya umpama duwe penjaluk ya kena duwe penjaluk lawan Siwarya. Kados ngaten sih. Waryanti, Sutresna. sepisan meneh aku bakal takon karo kowe. Apa bener kowe tulus lahir batin tresnani karo aku? Tresna lahir batin Sutresna. Yen pancen kowe nyata-nyata tresna karo aku njaluk bukti. Patenono wong tuamu, mengko tak tampa katresnane. Tak wujudi Sutresna. Waryanti, Kula rapa? piye nduk kabare? Kelampar tajung ana bubuh. Selamat menyambut. Ingatan kados putra panjenengan Waryanti. Ngono kowe anak. Iku ra keni mawon. Anakku sing ayu-ayu dhewe sing denok-denok depluk. Ayune Kanggo iki Waryanti. Mereka kanggo Waryanti. Bener nggih. Kowe kok dadi kaya ngene. Sak banjure piye? Nanging mari
Anom ngaconke satria enggal yang nami Sutresno. Dasar bagus gagah pideksa kula kapiluyu. Kula kepengin dados garwanipun. Jadi ora bisa gulung Bandara Tanjung Anom. Pengkhianat karo bagus. Yen ngono ki singklan saka tanggung jawab, arek kepengin dadi anak nyong. Malah kowe kedalan karo Senopati Tanjung Anom, Lah dasar bagus sapa wis ora kapiluyu. Wong kaya Ora nyono. Anak nyong pinter tenan. Ya, Mergo nuruti apa kan dadi penjalukmu. Kabeh keluargaku tak tumpes tapes tanpa tilas. Saiki gelem aku nyepek bojo aku Sutresno. aku percaya nggonmu tresnani aku ki lahir batin. Wong tuamu wae kowe tegel mateni. Ning ngene Waryanti, jebul ora nyono ora ngira. Kowe wong wadon sing wengi sing kejem. Lagi wong tuamu wae kowe tega mateni. Apa meneh aku? Aku mengko yen wis dadi bojomu, yen aku duweni kleru, urung tan wurung aku ya mbok pateni, ora tan bedane kaya wong tuamu. Mula ing kene aku ora bisa dadi bojomu. Lho, Sutresno! Waryanti. Ya, perkara iki aja kuwatir. Yen pancen Sutresno mlenjani janji, mengko aku sing tanggung jawab. Nyuwunake pengadilan ana ing Praja Tanjung Anom. Ya. Mula iki dina sira mengko bakal tak sowan ing Praja Tanjung Anom, ya. Para Sutresno lampan Sudira Rono Waryanti tanding sampun purna mila kita nyuwun pamit.